Gusti Yesus Kristus iku mung jero wilujem. Dheweke bakal mbabarake anak lanang lan sampeyan bakal ngarani Yesus amarga dheweke bakal nguwari umate saka dosane. Matius 1:21. Awit Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang anding supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan. Nanging duweni urip langgem. Yohanes 3:16. Yesus kondo, aku iki dalane kayuten lan kauripan ora ana wong siji kang sowan ing ngarsane Rama kajaba lumantar aku. Yohanes 14:6. Ora ana karahayan ing wong liya amarga ing sanisoring langit ora ana jeneng liya sing diwenehake marang manungsa sing bisa dadi keslametan kita. Lelakon para rasul 4:12. Awit aku wis masrahke marang kowe luwih dhisik apa sing tak tampa yaiku Kristus sedo kanggo dosa kita miturut kitab suci lan sing wis disarekake lan wungu ing 3 dina miturut kitab suci. 1 Korintus 15:3-4. Ana ing panjenengane kita nduweni panebusan marga saka rahe yaiku pangapuraning dosa miturut kasugihaning sih rahmate Efesus 1:7. Ana papat bebener sing kudu kita ngerti kanthi lengkap. 1 Gusti Allah tresna karo kowe. Dekne pengen kowe dhewe nglampahi ing surga karo dekne. Awit Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang anding supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan. Nanging duweni urip langgem. Yohanes 3:16. Dheweke pengin sampeyan duwe urip sing KLBRAN lan BRMAKSUD. Maling iku teko mung arep nyolong, mateni lan nyirnakake. Aku teko supaya padha duweni urip lan luwih akeh. Yohanes 10:10 esuk. Saenae iki akeh wong sing ora ngrasakake urip sing makna lan ora yakin yen dheweke duwe urip sing langgeng amarga. Manungsa sing dosa dening sifat. Kabeh wis dosa. Awit kabeh wong wis gawe dosa lan ora bisa nampa kamulyane Gusti Allah. Roma 3:13. Amarga katresnan duit iku oyot saka kabeh biola. 1 Timotius 6:10. Bayaran dosa iku pati. Amarga opahing dosa iku pati. Roma 6:23 esuk. Kitab Matius 2:JNIS pati fisik. Lan kaya sing wis ditentokake kanggo wong mati sapisan nanging sawise iki paukuman. Ibrani 9:17 esuk pati rohani utawa pisah langgeng saka Gusti Allah ing neraka. Nanging wong kang wedi, kang ora percaya, kang mista, kang mateni wong, kang laku jina, kang nyembah brahala. Kuwin sakehing wong goroh iku bakal oleh panduman ana ing sagara kang murup geni lan mulirang ya iku pati kang kapindho. Wahyu 1:8. Manungsa wis pisah karo Gusti Allah mergo dosane, apa solusine kanggo masalah iki?
Memiliki solusi saking Gusti Allah. Telung, Yesus Kristus iku SUND GUND margi tumuju swarga. Iku PANGAND HRIND Allah. Yesus kondo, aku iki dalane kayuten lan kauripan ora ana wong siji siji kang sowan ing ngarsane Rama kajaba lumantar aku. Yohanes 14 banding 6. Ini membayar penghukuman Gusti kanggo dosa kita. Kanggo Kristus uga wis tau nandang sangsara marga saka dosa kang adil kanggo wong duraka supaya kita bisa nggawa kita marang Gusti Allah. Kang dipateni ing daging nanging urip ing roh 1 Petrus 3 banding 18. Ana ing panjenengane kita nduweni panebusan marga saka rahe yaiku pangapuraning dosa miturut kasugihaning sih rahmate Efesus 1 banding 7. Duwe janji umur langgeng. Sapa sing percaya marang anake nduweni urip langgeng. Nanging bebendune Gusti Allah tetep ana ing dheweke. Yohanes 3 banding 36. Amarga opahing dosa iku pati. Nanging peparinge Gusti Allah iku urip langgeng marga saka Yesus Kristus Gusti kita. Roma jam 6 luwih 23 esok. Pat. Kita kudu percaya yen Yesus Kristus boleh selamat. Kawilujengan kita punika margi saking sih rahmatipun Gusti margi saking pitados dumateng Yesus Kristus. Sabab marga saka sih rahmat kowe padha kapitulungan rahayu marga saka prajaya lan iku dudu saka awakmu dhewe iku peparinge Gusti Allah ora saka panggawe supaya aja ana wong gumunggung. Efesus 2 banding 8 minus 9. Awit saka sing nyebut asmane Gusti bakal slamet. Roma jam 10 luwih 13 esuk. Doa tobat, ndedonga iki kanthi iman, Duh Yesus, matur nuwun sing NRESNO kawula, kula ngakoni bilih kula tiyang dosa lan kula nuwun pangapunten. Matur nuwun atur mati ing salib kubur, lan TANGELING maneh kanggo mbayar kabeh dosaku. Kawula pitados dumateng paduka minangka Gusti lan Juru Wilujeng kawula. Kawula tampi peparing paduka urip langgeng lan kawula pasrahaken gesang kawula dumateng paduka. Amin. Kowe wis percaya marang Yesus Kristus iki kedadean kanggo kowe saiki kowe duwe urip langgeng karo Allah. Lan iki kersane sing utus aku. Supaya saben wong sing ndeleng putrane lan percaya marang panjenengane nduweni urip langgeng lan aku bakal nangake ing dina wekasan. Yohanes 6 banding 40. Kabeh DOSAMU wis dibayar lan DIAMPA. Kali, saiki, masa depan. Nanging wong iki, sawise kurban siji kurban kanggo dosa ing salawas lawase, lenggah ing sisih tengen Gusti Allah Ibrani jam 10 luwih welas esuk. Kowe kang TIHATAN anyar yen ningali Allah. Iku wiwitan urip anyar sampeyan. Dadi manawa ana wong kang ana ing Sang Kristus iku dadi titah anyar. Lah kabeh dadi anyar. Loro KORINTA 5 banding 17. Kowe dadi anak Allah. Nanging saben wong sing nampani panjenengane padha diparingi panguwasa dadi para putraning Allah
ya iku wong sing percaya marang asmane Yohanes siji banding rolas. Karya dudu-dudu cara kita selamat naming bukti utawa WAHINGKASELAMAT. Sabab kita iku pakaryane kang katitahake ana ing Sang Kristus Yesus kanggo nindakake panggawe becik. Kang wis katetepakake dening Allah sadurunge kita lumaku ana ing kono. Efesus 2:10. Gusti berkahi kowe.